Nuwun sewu kunjunipate kanggo semantuk pangorman sampur kabar enggal singgar saking sumalenggahan tumut ing sasana Paklaran nuwun. But
masih bersama Yusak Indonesia. Minangka linding asma liyon iku mripat godheng ora dinetan sao ele mencorong mat jane ojo ojo nganti mbok pisahake pengen kanjeng sak labase ojo nganti mbok pisahke pengen kandheng sak labase mencorong majange ojo ojo nganti mbok pisahake pengen kandheng sak labase nopi mumpung panjenengane nggih rawuh nggih Mbak Walita pangapunten nggih Pak monggo Pak.